Ting ya. Gua kantong video nih ya. Halo. Halo, siji setengah bae aja loro. Ayo. Ibu mengen. Hah? Mengen ya wong. Yes. Aup. Wis setengah kilo nembe. Ngapirang kinta lalane.
Berarti kakek kuwi sasakane. Iki sing karo tangan meter. Wis. Separo. Kawap plok-plok kan. Dikawap plok-plok disit. Terus matang abur. Udah. Suwal pavon. Sabar.